bojo. Dadi bojone Adipati Minakjingga kuwi Mukti Wibawa. Kepengin wedang kari ngundang. Kepengin lawuh kari dawuh. Kepengin kopi diladeni. Kepengin susu mengkari mencu. Manut. Kok ampun saru-saru ngaten menika to. Apa nek wong muni susu ku sisi ya ora penine susu. Mula manut sesuk sesuk nek jadwal berikutnya aja izin ya. Lho Apa? lah nek Lah nek ngono. Lah wis tak bakukan kowe. Gawe sesuk nek kancane tuku seragam kek melu diseragam. Oh nggih. Melu. Jenengan tak ngragati. Iya tak ragati. Ayo para Mbah Waluya. apa Jenengan sing ngragati ngono ki rek karo nak dalang to. Kedek mari to no. Ngapunten niki lho. Obat. Telake reget. Obat saka nggon kowe tak ombe apa urung? apa Ih, urung. Wah. Lali, Mas. Lah wong Korsita ya keselip kok. Nah, Nggih. saiki ya. Saiki Kabeh ya. overdosis aku. Sedina pisan. Niki pinten regane? Ora tuku gur Ora tak tuku. nehi. Nggih. Cehno tresno, mula ora takon bayar. Nggih, matur nuwun nggih Mas Dalang. Nek ngekeki obati kaya nak dalang iki lho. Ah sampean ngobati aku ya ngawur. apa Apik nok jarane. Iya. Jarane nganggo kebayak werna coklat jarane. Ha iya. Rapiane dadi ireng. Rapiane terus malih ireng. Iya. Iya ora kok ya nak. Matur nuwun. Anakku. Anakku padha ora ayu kowe marang neng ngarso Setia
Selamat praptamu, Nok. Alhamdulillah. Wah, kayak Pak Ipung disusul putrane. Iya. Heeh. Assalamualaikum Mama. Waalaikumsalam. Ya. Sowan mrene. Heeh. Wah, jan nyenengake tenan nek sowan rene iki. Ah iya. Sing taun wingi awake dhewe ya kepanggih karo warga masyarakat iki. Iya. Bedane mapane ning perapatan galeri kono, Nduk. Oh iya. Kayak iki kejatah tahun iki bagiane sing nindake sing ngunduh Padukuhan Winong. oh ya Ya mbalene ya kene iki. ya matur sembah nuwun awake dhewe dipercaya ya Mak Dipercaya ngayahi kewajiban, ya dipercaya menghibur warga masyarakat, utamane dipercaya ndongake warga masyarakat. oh ya nek perkara donga kuwi to Mak Piye? waton kabeh masyarakat nyawiji dadi siji ndonga bareng-bareng kuwi ampuhe ora kira-kira Iya pancen bener, Nduk. iya ki mawas Asmarandana tok nggo mbagekke aku pamriye apa kok Asmarandana Ben tansah nglakoni katresnan. oh ya nglakoni katresnan tegese Ya tresna mring sesama, ya wong mangun bebrayan sosial bermasyarakat, ya warga masyarakat Padukuhan Winong Besari seneng ana ing siraman kene kuwi kudu rukun. Lah paitane rukun kuwi tresna. ya Ya do tresna siji lan sijine ora padu, ora bubrah. ya sing digayo rak ya rukun to Mama Iya, Bima. Apa Limbu? iya Sik Bim, kok tak nai rokok. ya mau wis njaluk kok Mau wis njaluk kuwi. ya Asmarandana isih Mak Iya. iki digawe rong rambahan Heeh. Kok terus nyeluki tanggane. sapa Mas Juang kerak tanggane Mas Bima kuwi. oh iya ya Mak Heeh. Juang. Iya. iya Bim, nek Mas Juang ndek utang karo kowe tagihan lho. Wah. iya Ayo Mas, konten penjarapan Pak Pardi. ya ben diaturke Mak Iya. Nyonyi-nyo. Malah turu. Oh, dereng. Sowan kula nggih mangarse ora iki aku wis disawer rokok sak slop karo panjenengane Pak Parman juragane Dele. Besari kok Nyuwun lagune Podang Kuning, matur nuwun. Iso tak nggo gitaran cengin ceket. Nggo diaturke. iya Anggen kula nyambut karya paring lan pawartane iya Karang wah Janis. iya ngapa Mak Sing sinden-sinden ki karang
Donte anak dhewe-dhewe. Iya. Arang ketemu mula terus sing siji timun sigarane, sing siji senang gelali akeh gulane. Sing siji ngetan bali ngulon, ayo bangun negarane. Ayo Mas Pardi. Pardi kucing. Ya. Para tamu kang ijo-ijo kae apa warga mriki manggih raja manggi ayo ana dipun panragape sedaya sampun sedaya samirarjo matur nuwun iki ya wis disawer karo panjenengane Pak Uji matur sembah nuwun ngersake tembange pepeling Pira mak nyawere? niki 200 400 600 Pak mbok digenepi sejuta ngoten Pak matur nuwun Pak Uji wajan mboten guyon lho Pak guyon ampun dianggep bercanda Nggih, ya. ngaturke kula nuwun Nduk Ya. ngersane warga masyarakat ing dusun Winong ya padukuan Winong, padukuan Besari sarta padukuan Seneng Siraman Wonosari Gunung Kidul kene. Ya. Matur sembah nuwun Mama. Awake dhewe dipercaya. Ya. Ndongake warga masyarakat sarta ingkang sepisan ngaturke kula nuwun manak sowan derek Gladiwanon derek Tepang. Iki cangik sekolah dan nglipar kono. Ya, mbok menawa ya wis padha pirsa. Ngaturke panuwun melu mangayu bagya awit wis kasembatan kaleksanan nindakake adat rasulan Nduk. Ya, wah jan luar biasa iki antusias warga masyarakat. Dasare kene kuwi kompak. Sing kasepuhan karo sing kaneman nyawiji Nduk. Ya, Ora cerah, ora bubrah. Kepara sing kasepuhan duwe hajat, kagungan hajat kepengin tradisi ya sing enom nyengkuyung. ya, Semono uga sing kaneman kepengin sing syukuran sing carane cah nom ya sing sepuh ya nyengkuyung. iya Mak. Dongane kepiye? Dongane ya Nduk wiwit bengi iki nganti sak teruse warga masyarakat ing Tri Padukuhan dalam rangka memperingati rasul ingkang kaping ana ing taun 2026 iki Ya, kaping pirang-pirang atus kok ya. heeh wis suwe banget nindakake rasul. Ya, Dongane wiwit bengi iki sak teruse manggya ayom ayem tata titi tentrem gemari pahlo jinawi karta tata turtura harja. amin. Ora ana alangan suwiji apa para among tani among kesmengkeng mapan ing Tegal kepanasan tandurane diukur 1000 tuwa ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh Allahumma. Amin. Para pengusaha ingkang kagungan usaha apa wae dilancarke digampangke rezekine dilancarke usahane didoke saka godha sengkala didoke saka rubeda Allahumma. Amin. Pokoke ora ana alangan suwiji apa anane mung ayem-ayem tata titi tentrem mung kari ngunduh harja mung kari manggi basuki yuwana Allahumma. Amin. Sedaya mamala saged sirna entek ketamplek cemplung kedhuke ndangke kali bengawan kesesar perang bersilang musna kecocok-cocok tunggak kayu dono tulak sawan baliya nyandalan. Sedaya warga masyarakat tansah manggih rahayu wilujeng kalih sing sambika Allah Allahumma. Amin. Ana sing nandang lara bebasan paribasane kadas kurap batal jamul rancak panunggalane diparingi sehat bagas waras sak teruse Allahumma. Amin. Sebab wong lara tambane gampang paribasan ditapul injet mampet brudul ngopat kinsep sawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit ora ndulit setan ora Doyan. mong ngari sehat bagas waras ora ana alangan suwiji apa. Amin ya rabbal alamin. Ya. Wah jan mamak kowe cangkeme kowe. Cangkeme iso. Karang aku sing ngajari Mbah Waloyo kaya
Iya ya mak. Dongane uga no sak pungkur iki Sri Semara bumi ing bumi tri padukuhan winong besari lan seneng tansah semulur nggone ngayomi warga masyarakat munggahe ana ing kalurahan Siraman. Ya. Awake dhewe ya aku mau nampa dawuh saka penjarane Mbah Lurah. Ya Mbah Damiya ya mak. Mbah Damiya kuwi wis petang wulan meneh purna nggone ngasta jejiban minangka lurah, Nduk. Ya. Ya nyuwun dongane warga masyarakat supaya panjenengane Mbah Damiya kuwi tansah pinaringan kesehatan, pinaringan yuswa ingkang manfaat. Amin. Bisa semulur nggone nindakake masa pensiun. Iya. Sartane uga mau aku ya nampa dawuh pokoke Mak Cangik kula disuwunke pangapura dhateng warga masyarakat mesti wonten lan kathah lepat anggenipun nindakaken kewajiban minangka lurah. Iya. Disuwunke pangapura. Iya Mak, iya. Dongane kanggo Mbah Lurah ingkang petang wulan meneh pensiun kagungan yuswa ingkang manfaat panjang umur ya Mak. Amin. Ya. Jan luar biasa lelabuhane tumrap kelurahan Siraman. Ya. Dongane ya kuwi ayom-ayem tata titi tentrem. Matur sembah nuwun uga kanggo para ingkang wis kepareng rawuh ya panjenengane Mbah Lurah kelurahan Siraman, Pak Lurah. Ya. Mau ya wis kepareng masrahke tokoh ringgit. Ya. Uga dirawuhi saka Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul. Ya Mak. Pak Babinsa dan Babin Kamtipmas, Pak Dukuh Winong, Pak Dukuh Besari lan seneng matur sembah nuwun. Kene iki dukuhe isih enom lho. Oh iya. Pun krama dereng Pak Dukuh. Oh. Nggih. Aduh. Ampun sinden ndak getun gimana. Masalah iki wis rabi kabeh sindene niku. Maksudnya getun ki wong wis kenalan, lah wis diputu kabeh. Ayo. Dan iya. Kabare sesuk nek Mas Dukuh apa nindakake palakrama awake dhewe ya katut, Nduk. Oh iya, amin. Mau engko arep tak DP kok Pak Dukuh. Iya. Bensin mayang pokoke sisteme jemput bola. Ya, sing nangkep tak DP. Guyon. Ya. Donga wis, mangayu bagya ya wis. Ki mengkari suka parisuka. Matur nuwun uga salam-salam kanggo ibu-ibu PKK mau wis disiapke kanca-kanca Kopen, disiapke daharan lan sak panunggal-panunggalane. Ya. Mudah-mudi Karang Taruna lah ya kuwi mau kompak kabeh. Ya, Mak. Ayo ngaturi panjenengane Mbah Waloya karo Mbak Demu Suhin. Ya. Mbah Waloya iki daleme ngendi? Pleret konon Bantul. Iya. Mbok menawa beda. Heeh. Sepote apa, Mak? Di Tinting Mars PKK, Mas. Pijiro. Heeh. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Monggo Mbah Waloya. Hai semua rakyat Indonesia, membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dengan makan Pancasila untuk negara. hidup gotong royong, bangun tangan dan sandang, rupa sehat sentosa. Dandut ke Sama di dalam rumah
matur nuwun. Iya, percaya ora. Teko diringi PKK. iya. Mongko keluarga berencana. Iya. 2 anak cukup. Ndek nambah Waloyo ki anake 5 kuwi mbarep kabeh. Lah aku ki maca tulisan kae lho. Endi? 2 anak lebih baik. Oh. Ya ora 2 anak Lebih cukup baik, kok. luwih apik nek duwe anak loro ngono, ora kok lebih dari 2 anak. Kayak iki mongko kepiye iki nek kok ngene kahanane? Ngapa? Sing neng omah wis loro. Gek saiki aku kahananku lagi ngene lho. Ora apa-apa meteng ki ora apa-apa. Lah ora apa-apa pripun to? Gene pari ki meteng sekedhok ra nang sing ngetengi wedho wae. Sampean kok iki buka apa? Iki Pak Lurah. Heeh. Pak Lurah Pak sapa lurahe? nganding Pak nyamplungan, Damyo. nganding nyamplungan. Ngendi? Lah Gur Dami ora nang Ya. nyamplungane. Pak Damyo. Pripun? Pak Dami. Lah ya Lah nyebut ki sing genep no sembrono. Iya ta? Ukarane jenengan ki kok nek penjerane ora rena ing penggalih piye? Weh, piye to? Kayake asmane ki Pak Dami ya. Ngono kok ngeyel iki. Ora nganggo ya. Dadi Pak Dami. Bapak Lurah ki trimo dahar damine nyamplungane dienggo kawulane sak kelurahan Siraman. Ngalah apa iya? Andiane kok ngeyel. Iya. Pak Lurah ki ngulungi amplop. Heeh. Pak sampan ki lali apa piye Pak Lurah? Ki sini lho. Orang sini. Lah tak buka ki tak kira ning apa-apa ora ning. Ya saya tak Pak menika kados pundi, Pak? Oh, sumpah iki lali apa kepiye Pak Lurah ki tenan ki. Tenan ki genah ora eneng tenan. Oh, lah mbok tiker ora enak. Aku ya diparingi kok gegek ya ora enek. Oh ya ditilik sik. Lah nek iki grenjel-grenjel aku tak takokke tenan. Lah iki nek wong jagong bacot cemplungke kotak ora sik apa. Ya aja sembrono lho sampeyan ki. Ana. Nun sewu Pak Lurah wonten. Padune njaluk imbuh to. Wah, lah mbok tiker. Alah kok seneng. Sehat to, Mbah? Mboten Pak Lurah. Niki Mboten sehat? mboten kula namung tenanan. Adekno sampean malah nyedhake kate pikul. Wah, lha engko Rak tenan to, mirang-mirang ke kabeh ngono kuwi jenenge. mboten niki enten isine nggih. Ya aku jalukno meneh. Lah isine mung donga pangestu. Lah kuwi malah sing becik lho. Katimbang duit ki rak gampang entek. Mboten napa-napa Pak Lurah pun jos mawon pokoke manu Sesuk cegat dalan. mundute jambu alas. Oh, jambu alas. Heeh. Saiki ya tak wacane. Heeh. Saking Mbah Lurah Damyo. Ning aku gede diamplop tok. Maksudnya ora ngersake tembang apa-apa. Nah niku sing jenenge tresno, Katresnan. Nah iki jan Rezekine dhewe-dhewe. iki maksude kon ngapake ya gampang. Ning nun sewu Pak Lurah. Pak Lurah Pak Damya wong aku ki karo Pak Lurah leku kenal biyen. Wis suwe tenan wit aku melarat nganti saiki dadi kere. Kok ora ono Nek tenan, ndak? niki mau rak panjenengane Bapak Lurah isih kelingan aku ora. Wah kelingan banget ya aku ya ngono. Nah, Dek iya. putrane dadi manten rak aku timbali rono piye. Lah kon ngopo? Lembeng. Kita wis ana sing asah-asah. Nggih kula nuwun Mbak Cange. Mangga, Mbah. Namung gegujengan sedaya supados regeng swasana supaket kadangan. Nggih. Pados sedaya para pamirsa menika rena ing penggalih. Oh iki. Menapa menika esunipun mesti dusun sakniki kula tak takon. Napa? Nek jenengan iki ora dong soalé ora piyayi kene. Maksudnya? Pak Lurah, Niku Pak Lurah. niki rasul sing ping pinten? Lah pinten iki lho ket zamane Pak Lurah dereng miyos. Iki wis tau rasul lho. Iki piyayi semene sak winong iki arang-arang sing ngerti iki rasul ping pira. Lah mbok gelem diopahi aku tenan. Coba nek sampean takonnya nganti kok padha. Ping 81. Lah kok iso? Indonesia merdeka pirang tahun? 81. Lah sadurunge merdeka rasul ya dibom londo le aneh wae. Lho apa iya ya? Oh iya kok aku ora mikir ngono ya aku ya. Iso ora tekan. Ya mikir kuwi ra tekane rak mikir masyarakat semene iki sampai. Ning dalang iki karo presiden. Ki abot dalang lho. Mosok ya ora. Presiden ki mikirke sak negara. Heeh. Lah iki ya Ngamarta, Mestina. Ngastina, Ndorowati, Ndorowati, Malengko. Madura. Mongko isih mikir kethek-kethek.
Wis sing kethek-kethek ora usah disebut. Kethek-kethek ki ndi? Lah nek endi kae jenenge? Ambo. Oh. Kowe ono dalan kok. Kae sing ono tambak bendung apa kae jenenge? Tambak bendung. Apa kae ono sing Kae Pancawati. Nah, gene iki ngerti. Ayo. Nek sing paduke Pancakara. Heeh. Nek tanggo kowe kae Pancasuwita. Nggih. Wah, aku mau metu rene dadak kowe ki ngopo to misah wong kerah ki? Boyo men. Lah sampean wis gedhe tuwa to. Lah mbok yo nek gur masalah sithik kok aja nganti do pengkerengan kaya ngono kae. Aku sebagai istrimu takut lho. Lah wong wedok. Isen lho. Wong wedok iki dasare kokean ngomong. Aku mau ki ngelekke sampean misah perkara kae mau. Lah, Kok gur nguyuh kowe kok dadi gelut. Nggih lho Bu niki wau. Ngapa? Nguyuh ning kamar mandi. Lah lupute apa? Ning terminal gandeng nek ana kamar mandi tulisane rok, gambar rok karo gambar celana. Heeh. Lah sing nggon rok ki nggone wong wedok, sing celana nggone wong lanang. Lah sing nggone wong lanang ki kebak ya aku mlebu nggon rok kuwi to. Kok kamar mandi sing nggo wedok kuwi iki gambar rok kuwi ora mlebu rok. Saru-saru to. Sampean ki mlebu gondrok ora tau lah kok. Mlebu ning nggon terminal ki sapa sing ngakoni? Lek muni mlebu nggon rok ora tau ki nganggo mic ora kudu. Dicedhake. Lah wong nek sing gambar rok ki nggone wong wedok, gambar celana wong lanang. Lah sing nggon gambar wong lanang gambar kathok kuwi mau kebak. Lah aku ya mlebu nggon gambar rok. Lah ngono. Lah aku metu ku sing tangga iki. Sing jaga. Ade, sampeyan iku ora maca ya, ora ngerti tulisan. Heeh. Dasare kowe iki goblok ora iso nulis. Kowe iki ngerti nggone wong wedok kok dileboni kowe iki kebak ngono wong lanang kuwi. Terus aku ya wangsulan piye? Ora usah crigis, iki ya cok dienggo wong wedok. Aku ya ngono ketek. Lah padha wae fungsine. Ah iya. Ning tegese apa? Sarungku ora cok dienggo bojo. Ora wae wong sampean wae mlebu kamar mandi ora sarungan kok. Lah kok ya telaten mentel mung nganti iki. Lah kok ki sing ngurus iki aku. Lah iya wah jan bojoku gemati tenan. Lah iya. Lah aku urung tangi wis diraupi nganggo wedang legi lho kowe. Namanya Iki cinta kok. digabyok kok diraupi. Dongake panjenengan kok Kyai sepuh, sepuh kuwi asepe ampuh, tuwa metu-metu wis nggawa. Ha. Didongake mugi-mugi warga masyarakat ayem tentrem mboten manggalangan setunggal punapa, monggo. Sepuh asepe apa? Iya. Gek tuwa Metu-metu wis nggawa. Oh, tak arane metu-metu. Iki bojoku ki saya kendel lho. Mboten ngoten lho. Saya kendel. Adoh kalih nak dalang to, dadi nek krungu kula niku ngoten niku. Kowe tuwa ki metu-metu wis nggawa lah kok metu-metu wis dawa. Kowe ki sujud ya sak. Lah kok cethake. Iki mau miku tak dohke lho. Miku mau ki. Lah mulane mencethok gek iki ana Mas Oji Sembrono. Oh nggih, nyun pangapunten. Kayak juragan. Kayak pengusaha. Pengusaha apa? Lah ya sepeda motor mobil, aku ki ya pengusaha. Apa? Usaha kepiye lah arep urip. Ya, nderek ndedonga warga ing Winong lan sekitaripun mugi-mugi tansah pinaringan bagas waras kalih sing sampe kala. Amin. Sebiru beda jumbo ingkang ginayuh sembodo ingkang pindah rahayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandak sing duyak gagah kang sinaka. Sedaya mening pinaringan ayam tata titi tentrem guyuh mrukun. Do kecer. Iki ya ana juragane tem anu Dele Pak Parman. Oh nggih. Mbak Parman komplit iki para punggawa, para nakayaning praja sing calon do nyawer ku kowe. Harapanmu malah jeru. Walah aku ki guru tenanan ngomong ki lah. Muga-muga. Muga-muga jambu alas ya Pak Lurah. Oh Pak Lurah iki piye? Lah iki mau sing iki sisan. Oh diwaca. Nggih. Endi? Wajan sak tas. Isine bal pirit tok kowe. Kowe iki bintang tamu kok nggo dongkrak iki to nggo ngapa? Mbok menawa kok nang subuhan iwak ra kena nggo sogok selilit. Kok dongkrak kok sogok selilit. Endi? Muni selilit aja nganti kleru. Lah wis kleru kowe mau. Aja nganti sogok. Ditutup. Yanti. Nyuwun lagu tempiling anu pepeling. Kok tempiling, pepeling. Pak Uji yang ngersake pepeling. Nek wis sinten? Kali menika saking keluarga besar Mbah
Sokarjo. Nggih. Mbah Sokarjo. Nggih, Mbah Sokarjo apa Mbah Sokarjo iki jene kurang Mbah Sokarjo nggih, matur nuwun kalian Sinom Parijata Ketopraan nggih. Kanthi cehna tresna 1 juta. Wah, Alhamdulillah. 200. ning tak gawa rene nulih gogrok ning kono kae pirang-pirang. Matur sembah nuwun awet Nggih, peparingipun. mangke badhe pun sendikani sager wonten wekdalipun. Sedaya pamundutan badhe lha soalé lewayangan iki guru sungi. Wah, kepiye mau kabare mau? Wah. Anak lanang ya? Wah, anak lanang wah. Keleng lahir ke biyen kerkoso banget jare biyen. Lha kok sampean melu tulung biyen? Lah tulungan. Nang rumah sakit. Kek bapake iki ndak. Lah ya aku bapake. Ora kok iso lho, kok angel rekoso kuwi. Lah, Apa wong- gede biyen bayine? Bojoku sing sadurunge kowe arep nglairke iki ning jero kamar rumah sakit iki 4 jam. Gur sedelok nek kuwi lek. Oh, bojoku waduh. Aku seneng njaba kepiye iki bojoku. Lah kok grombyong glodok bros. Bojoku mancal bufet, mancal dipane kembrukan lemari. Ah, saking larane kok ya. Terus ret 5 menit iki bedane metu nggo bayi. Pundi sing namine Pak Waloyono? Kula Bu. Niki putrane bayi no sanes cempe. Aku yang ngono. Ora apa bocah iki ndek siung. Lah ya wong dibopong niki Oh. anake mboten umum bocah niki bobote 11 kilo. Waduh aku. Lah kuwi ngrusakke Banjar Pekarangan iki. Maksudnya Lah kan adol barang-barang aku ditragati kowe. Oh, bayi. Bayi ajaib. Terus Lah kok piye sampean bareng ngoten Bedane niku? muni nggih anu Pak Waloyo gandeng putrane ini ageng nggih bojo jenengan kula jahit. Mboten napa-napa Bu. Sing penting kula dingengi raketan sithik. Aku ya ngono. Dinyanyi. Nyanyi apa? Apane? Bolahe nggo ngundol layangan iku mulet banget lho. ora bae. Ya, nembang, Mbah. Nggih. Monggo. Iku jambu alasik napa ajeng pepeling monggo. Weh, pepeling riyen ben kabeh iso. Oke. Ngagem Mangga. bawa. Bapak. Ngagem Sik bawa sinten? sik balame sing ket saka kene nomor 3 sik gak engko Nggih, kek mriko. melebar ngono. Melebar. Oh, nggih. Tembunge kok melebar. Monggo. Saya rono. Nggih. Ayo Mbak Yanti. Mangga. Heeh. Tes. Tes. Rukun Islam. Rukun Islam. Ah, geser ngiwane. Gur mboko selarik kok kaya pitik jagung. Ayo. Kang limo. Kang lima. Ya Nun, puniki Nun. Ha. Puniki. Ayo aja disalahke mikir nek aku ora ngomong ganti kuwi. Walah. Oh alah. Tak arani kelakepan bocah iki mau. Tak arani kelakepan bocah iki mau. Arep muni walah. Lakepan. Ayo ngaji jakna. Tindakna. Mering. Mering para sesama. Diganti kiwane. Bocah cilik kaya ngono bis suarane apik men. Ya iya ngeja ndak Om. Ayo engko ben jagongan karo cah iki. Ya. Kenjo nek. Mbak Bella Wahyudi monggo Mbak. Kok Wahyudi? Ayo ya. Aja nganti ditinggalke rukun Islam puniku.
gantos mbake sing kiwane Mbak Via kae aku lagi wanuh sepisan iki. Ya. Sinten asmane Mbak Sugeng Dalu? Nggih wilujeng dalu Dik Dalang. Endi to iki sing muni iki? Wajar. Mbak Yanti iki sing ngedang-dangi. Rada mundur neh. Lah wong dingklike ya antik iki semono gedene gek. Ora kuwi karepe ben padha kancane. Ya sinten asmane, Mbak? Sing rada mundur ki kuwi lho sing paling mepeti anune ki kowe rada rono. Sinten asmane, Mbak? Nggih, nami kula Umi. Mbak Umi. Nggih. Komplite Mbak Umi sinten? Umi Hidayati. Mbak Umi Hidayati. Nggih. Daleme pundi, Mbak? Kula saking Gedang Sari. Gedang Sari mriki. Nggih. Oh, nggih nggih. Kalih sinten mriki tindak mriki wau? Ya, Mbak. Mboten kalih Kang Garwa. Mboten. Oh, lah Dek. Nggih. Letakon telaten banget. Lah ya mbok menawa nek dhewe tak kon ngati-ati kok ya. Ora ngono. Kayak monggo Mbak diteruske Mbak bawane, Mbak. Sahadate. Sahadate kang angka siji Aku tak krungu suarane. Mbak Suhin, kang angka loro salate Mbak Suhin ayo. Ayo nyuwara kowe. Heeh. Kaya nek nang omah ke suaramu gene sengakmen. Ayo kok. Ising tepungan karo aku mau sapa? Ora ning sing iki lho bocange arep tepu. Ngapa Kakang Duna? Wah, edian Depate. Pripun? Suhin ki arep wis sepuh kowe. Lah Ora iki sah nesu sampean kok ora sah nesu. Ora, iki- Ngono dialem kok ya kudune sampean matur nuwun lho. iki upamane mobil tua ning ora speedometer isih 0. Dadi nek Gur dipanasi terus ora tau dijalake. kaloro iku salat lho sebenarnya apik-apik dipedhot ki lho. Jileh ngono. Kowe sing bermasalah ora mikrofone. Ndak napa nek. Telake kuwi. Mangan kacang sak kulite kok ngono kuwi. Dene kang telu Mbak Villa Wahyudi malih. Nggih. Ramadan nindake poso Suara kok lempuk. papat zakat kaping 5 ngibadah haji. Ayo, Duk. Ayo ngadeg kabeh, digongge ngadeg kabeh terus ditembangke. Oh iya. Sindene ngadeg kabeh to, Mak. Men ketok. Oh iya. Yo. Do ngadeg iki coklat-coklate ngadeg. Iya, Pak. Iya. Ya ngadeg karo digongke. Nek aku tak dadi beteng. Aku ya sipsih kene kowe nang kono. Yo, rukun Islam bareng. Rukun Islam Monggo. Ayo. La
kepeling sampun ngatur. Nggih. Sik aku berterima kasih kepada Mas Lendrut, Mbak. Oh iya. Mas Mojo Lendrut. Rene Mas, tak sawer Mas. Nah. Kendangane apik, Pak. Iya, apik. Seperti kodok ngorek so dung dung. Wah. Galeah-galeah tindak ira. Pindha dewane katresnan Sang Hyang Komodo. Titip nggo sing ngempul. Matur nuwun Mas Lendrut. Dung tang tak dung tang. Taun kenak dung tang. Taun kenak godang. Taun kenak godang. Tak dung tang tak dung tang. Taun kenak dung tang. Ayo. Matur nuwun. Ya. Podang kuning saka Pak Parman, Pak Juragane Dele, Mbah. Nggih. Dipun aturke. Ya. Sapa Mak sing ngaturke, Mak? Ayo sing cerak dalang kuwi men maju. Oh, kene Nduk, sing cerak dalang kene. Heeh. Sepote apa, Mak? Sepote anu Metaraman. Kentrongane dimut. Kentrongane dimut. Hop. Ya, Wis. Cendalu, Mbak. Kilo cendalu. Nang Mas. sapa? Nah, ono sing cetha lho. Aja tiru-tiru Mbak Putri kaya wong ora prayoga soalé. Rada kono tengah, Nduk. Nggih. Nggih ngaturaken wilujeng dalu kagem warga masyarakat pundi niki? Winong. Winong. Kene iki winong kae. Nggih. Niki acarane napa, Mas? Acarane Nggih. rasul kene. Rasul. Ndongakno wong kowe nek ndonga mesti mandi. Iya. Nggih, mugi-mugi warga Winong mantuk saking nonton wayangan sik gadah utang. Utangnya dilunasi. Ndang Lah nek lunas. kok nek ora dilunasi lah ya ora lunas. Lah kandhane yo. Lah iya, nek nak dongane mugi ndang lunas ngono. Ora mugi ndang dilunasi. Ya ora kae ora nek ora dilunasi ya ora. Yo ben dongane dhewe-dhewe tek ya nak ya. Lah nggih kok. Apa ora dibolo kuwi? Kapok ora dibolong, ejo. Aku ora buta bola kok. Ora di batur. Lah duwe le pian ke? Dek lahiran. Ayo karo pengaturke Ayo, lagu Nak. Podang kuning. Oh nggih. Ainun asmane kuwi, Mbah. Ya, Ainun. Omahmu ngendi to? Tepus. Oh iya. Wah. Ngertos Ibu. Pun nate teng pantai. Pantai ngono. Pante ngono aja pantai. Lah ya men ora tepus banget. Kuwi malah Nenek nek kowe muni pantai, ngono malah saya banget. Ah tulisannya ya bener kaya sing diucapke mau kaya. Tulisannya jan cetha banget. Heeh. Podang kuning ngaturno. Ya. Iya. Nggih. Nggih. Ki watokmu ke dek mari to nak. Papunten niki lho. Obat. Telake reget. Obat saka nggon kowe tak ombe apa urung? Apa? Ih. Urung. Wah. Lali, Mas. Lah wong Korsita ya keselip kok. Nah, Nggih. Obat watuk kok mung siji apa serintil. diombe kabeh saiki ya. B. Saiki Kabeh ya. overdosis aku. Sedina pisan. Niki pinten regane? Ora tuku gur Ora tak tuku. nehi. Nggih. Cehno tresno, mula ora takon bayar. Nggih, matur nuwun nggih Mas Dalang. Nek ngekeki obat iki kaya nak dalang iki lho. Ah sampean ngobati aku ya ngawur. Apa? Oh mosok jenenge glugot kok kon ngombe iki lho. Kleru, lah aku ngomong obat mercon kok kowe iki malah kok iso jebluk. Ngombe yo glugot pring kuwi to hin ngono kuwi. Lah ya glugute keroken kene ana sendok nek jarang sithik ombenan. Lah aku takon mari ora Mbah. Mari. Lah kok sampean dong, aku sing ngomongi wong edan ngono. Lah, Lah wong edan kok gugu. Kowe wong edan malah ora tau masuk angin kok.
Kok iso? Apa kowe tau ngeroki wong edan? Wes yo. Ayo wingi bengi lho. Siapa? Wingi bengi lali lho sampean. Aku to. Ula berarti lanang wedok sing edan. Ngerti wong edan kok tok keroki iki nek. Ayo Nun. Ayo nak. Ayo. Bawane. Nadyan wujud temung peksi Nek suarane iki apik iki. Ning aneng sing ora apik. Lah iya aku yo Ning ngiling. muni nadyan wujude kok ngengeti aku lho wujud. Sampean serak-serak kok. lawang sampean niku ning tandinge kula masa ora ditamati. Oh ya enggak ngejo gek wis kamu terus. Iki logate kono nyel iki terane. Lah Mas Yusuf ki nek pamane anu bae anu lho. Nirok-nirokke logatku Lah jatuh. iya. Ora apa? Eh? Ora nirokke aku ki. Ke? Kesetrum kowe kuwi lho. Lah yo jatuh. Jatuhnya apa? Jatuh ki ki setrum kuwi ketentu. mau. Ning Men kapok ki. men ning kae betah joto. Nek joto ki ngopo? Lungguh sewengi. Ayo kandhane aku mbiyen wayangan ning Sureng. Heeh. Sing nggo transit rak omahe kuwi. Oh, iya. Kayak mamane apa mbok Dene ya kuwi ngono. Mriki Mas Rian Mas Joto-joto mriki. Tak aku batinku lho, kok mah kon joto-joto nek ngertiku joto ki ngantemi ngono lho. Iki jotos. Oh, Beda. Lah sing beda iki aku ya mampir nang omah iki mbokne malah mbok lenggah iki kula jentus-jentus ki. Disambelke Sambel. agawe Agawe talining prangta suarane Jan ngejo sepole. dan ngeja ketok nek panene telo akeh iki angger. sepe Sepe. sepe iki apa? Telo. ya telo kuwi mau Telo iki sepe. Nek kono sepe nek kulon puhung. Heeh. Nek wetan kono budin. mulane jenengan ki ora salah nek nirokke logatku Mas besok anu dadi wong tepus ya Wah, ih kok enggak hei. Saya Saya aku iki video call ki lho. pateni sik Ning ora apa-apa dadi wong ndi ora apa-apa. Kaya kuwi nggugah atine Pak Dukuh, Mas Dukuh. Ah. Pak Duko sik pundi Iki arep gedene semene iku ora wani rabi iki apa iki? Pak Dukuh, mongko wong rabi kuwi siji buka dalan rezeki, ping pindho buka dalan buka dalan Bo apa? Ba. Oh. Banyu. Barokah. Barokah. Ora kok neko-neko. Dadi nek wis rabi iki mesti barokah karo rezeki teko dhewe-dhewe Pak Dukuh. Sregep tenan lho Duk kowe iki. Dadi dawuh apa-apa mesti anak buahe mesti nuhoni. Wah, lah jenenge kepala daerah tingkat 5 kok. Hah? Kok tingkat 5? Lah nek pisan ki gubernur, pemimpin camat, ping telu ping telu gubernur, bupati, camat, lurah, terus dukuh. Oh, Kepala daerah tingkat 5 kae iki, ngayal iki. dhuwur ya pangkate ya. Dhuwur nek aceh. Aku kok mak tratap kowe muni dadi wong tepus. Ya sesuk tak golek perumahan kono. lah ya nek tepus kira ora enek perumahan nek ra entekne ngedekno dhewek Lah ya ngedeke dhewe. ngedekno dhewek Heeh. ya ning ngarep omasku ya omasku ning ngarep omahku ya Mas Ora ngono le ngedeke Men ning cedak. Britan, ning Britan ke lho no. lah mboten enten beritane nek nggon kula ki Ya kur pas omahe. lah kabeh gunung kiri gunung kanan gunung mburi ya gunung Ora Wes. gunung, Wis ngedeke tenda wae nek ngono sesuk. Camping. gendeng. Walah jepit ora apa-apa kok ayo mau. Ayo nak. Diteruske tekan ngendi mau? halus Oh, tekan nggon alus kok ya sing banter nek ngono. Suara. Nek ora piyai sapa wis tak tonyo ket mau-mau lho. Wah, lah arep wong tuwa ke tonyonan anggere 500 kene. Oh, ujung-ujunge meng pemerasan. Ya ora pemerasan nganti kaya andruk diperes. Ngayal ngejo. Halus manis.
halus manis hati. Nah, kadang aja namati mbahmu lanang angger nyuwara kuwi, aja namati mbahmu lanang Kowe maring kok mlebu. ngeblenge ngopo to, Nun? Aja kok ganggu to, Kang. Nah, nyodetnya. Wis mrono to, Kang. Nyodet men ra ngebleng. Kepiye ta ki mau? Alus manis tur mraati. Lah ya karepku ngono kuwe. Lah Kene. nyatane ra ngono kok. Engko nek aku salamne dibalekno ra? Heeh no. Ngeblengo ping 3 men genep 300. Lah. Aja to, Mbah. Ya. Ya baleni. Halus manis tur hati. Baleni. Yes. Piye to? Kon ngewangi mbok demo kae. Halus manis tur Wis atine mbokmu gedhe wis. Kowe ati. Anang gregele ngene iki lho nduk arep wis tuwake nyuwara isih rada greger-greger ngono monggo. Kowe ngopo? Lah kok malah mencok ning kene mbok. mencok bawa lo ya. Wah, ngomong kok ngawer, anu ngawur. Kon mencok nang aku lah, ayo. Marah-marah terus nah. Panjenengan iki piyai sepuh ya ora tepo-tepo. Lah ngapa? Lah ora nyerong aku. Orang kok jeruk kok nyerung. Wasawingkan kelana. Bariki kek jambu alas. Tak selani napala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mak Cangik dan Mak Limbo. Semoga lancar sedayanipun. Amin. Nyuwun lancaran bersih desa. Salam kagem Mas Giyanto Wonosari saking Bu Wiwik Sri Rejeki Temanggung. Ya. Terusno. Wes suwe mau rak wis to? Ya saiki terusno ya. Wis suwe ya gek terus. Golek isi podang jenah Duwer. Ya. Jare ngendikane bapak wis entek ngono. Mboten iki tandane akeh. Iba bunga ingatiku. Bener ta, Mas? Hah? Bener. Karang kowe iki melu aku ke tanggal 1 kok ya. Iya. Kayak mau ngapa ya? Apa Apa? anu ya kira-kira enek sing lewat ngono ya? Kapan? Iki mau lho. Iki mau ndi? Sing mau keselak mau to, ora usah diurus wis. Bab sing ora prayoga diurus wis gek liyane wae. Nggih. Malah mambengi izin kowe nyandi. Kula. Heeh. Kula ngarani Keturun meneh. ya ora. Lah nyandi. Anu mbaturi tunggu gaplek biyung. Mboten. Ora to. Sesuk-sesuk nek jadwal berikutnya aja izin ya. Lho, Lho apa? lah nek Lah ya nek nek ngono. lah wis tak bakukan kowe. Guys sesuk nek kancane tuku seragam kayak melu diseragam. Oh nggih. Melu. Dengan rek ngragati. Iya tak ragati. Ayo para Mbah Waluya. Apa? Jenengan sing ragati ngono ki rek karo nak dalang to. Lagi aku njawab, "Lah iya para Mbah Waluya." Wis sesuk nek jalan aku tak seragam kaos kaki aja kuwatir. Aja kaos kaki ae. Nyanding bisa dadi Ya. tombo Ya. Ya. Pak Uji nyuwun jula-juli Mbah mengke. Mangke disendikani. Heeh.
Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggule ising tak sayang mobeng mikiran bambu krasa esuk
Saka sing gedhe dhewe nganti sing cilik dhewe. Iya. Lah sing gedhe ora mandi kayak sing cilik sing tok. Njaluk disawer. Nggih. Nyonun dumenun. Ha. Kakno. Kuwi nek duit pira to ki? Nggih. Lho. Dek jenengan ki lomo men to, Mas? Kowe aku nek karo kanca-kanca kuwi blobo. Wis. Alhamdulillah. Nek disoting tapi nek ora ya ora. Waduh. Dibalekke. Ya wis kono dumen. Jan lomane kaya Mbah Waluya. Cinten Angger dulungke aku terus jaluk neh. Selah hangus. Heeh. Ngono. Wis. Oh, disunat kuwi kok anggarane. Ora, cetha dulungke langsung ora ketan dikajarke 100. Atur nuwun. Nggih. Ki ditokke lancarane bersih desa. Mangga. Wah iki Wis rampung urung ke? wis. Wis uman kabeh? Mas Juang pun? Mas Juang uman dereng Mas Juang? Oh, kene tak balekke. Balekke kene, nggo ngangsur utangmu 700. Jan kok tega temen to nggih mbok kersane. Lah utang ya kudu disaur. Iki ngono karo dulur. Lomo kaya kapan iku? Pak Parjo kasuwun. Oh, Pak Parjo rada serak. Oh, Pak Parjo. Berarti Pak Pardi. Ya. Ayo, Pak Partisipus. Ya. Apaan iku dadi kewajiban baku Wis entek bim nang kene. Nggih. Mangke riyen nggih Pak Lurah ngentos ini ki rampung. Ora kondur. Ayo bersih desa Nganggo logat Bekasi. Muri adoh. Ya. urip adoh sukar sakit Kia anggia penanteng What is that, man? Game, bro. Ayo.
matur nuwun. Iki uga ngaturke panuwun kanggo sponsor, Mbah. Sinten? Sponsor utama menjane dari PT Dados. Nah, Oh, nggih. Dados jan pokoke dados tenan anggone urun ragat kanggo warga masyarakat matur sembah nuwun. Mugi berkah lan manfaat kagem sedyayanipun. Amin. Dados jaya. Ning aku isih tak titeni, Mbah. Napa niku? Sing dek enten galeri nika sponsore nggih saking PT Dados to nika. Nggih. Lah sing nyaron nika Mas Dubleh entuk rong slop. Mulih dhisik setanan. Alasane lara weteng. Alasane lara weteng. Sprene terus kerep lara weteng. Nggih. Niki selanjutnya atau saat terusnya salajengipun napa malih? Ayo Mbak Via, maju Mbak Via. Oh ya, sepote. Upin dan Ipin inilah dia, kembar seiras itu biasa. Upin dan Ipin ragam singa, kau disenangi siapa jua. Upin dan Ipin selamanya. Aku yang enak Upin Ipin. Ya meng sepote. Niki ya mbok upin-ipin nek sebenarnya. Mbok ne Upin Ipin. Ya kene Nduk Cahyu. Nggih, Mbah. Wah, putuku wis gede tenan. Nggih to, Mbak Cange. Biyen isih cilik saiki wis kena nggo klethek-klethek. Klethek-klethek. Tegese iso dikongkon. Rumah sapa anggerane geger nganggur kok pijer nyekeli ngopo to? Lah nek sing cedhak kene kok pokoke nyekel kono, mbok yo men. Ono gur nyekel mburi kowe kok ngati. Monggo dipun pinangkane. Lah karepmu arep nyekel ngendi? Karepmu nyekel mburi kok karepmu arep nyekel ngendi? Lah wong yo nganggo sopan santun ora ngono kuwi kok. Ayo, kae mantep bimo kapok. Nggih. Nggih. Apa kayak mau, Mbah? Hidup. Hidup. Hidung. Oh, hidup. Dongakno warga masyarakat, Mbak. Nggih. Saderengipun aturaken sugeng dalu kagem sedaya warga. Ayo ngerti ora? Winong mriki. Nggih mugi-mugi sedaya warga Winong tansah pinaringan sehat, bagas waras, rezeki ingkang lancar barokah. Lan ugi napa nggih? Mbuh. Nggih pokoke sing sae ngoten mawon. Ora wetengmu iki kena ngopo to? Lah iki lho do pitil e, Mbah. Alah lagi ne ukur pitil we kok. Manik-manike. Niki lho. Jenenge pitul. Ora Lah kok manik-manik. Lah kok manik-manik. Lah apa terusan? Kowe iki benake kono yo ora iso ge yo. Lah kepiye? Lah yo sing jenenge wong benake iki lak yo. arep benake. Arep benake. Mbuh kok gatel kabeh awakku dadi. Lho klambiku ambetira mbledeh ora tau mbok sapa kok. Ya, Bareng Pak. Viasik maju kok giduh. Lho terus gatel to? Kumat to? Ayo. Lah nek aku karo kowe bendina arep mbledhek lah wong iki yo nganggo jeleh ora kok. Ya bener kuwi. Wah iya. Padake pangan. Minangane Dalem. pamundutane Mbah Lurah. Jam 12. Ya. Nggih. Mergane iki tumben lho, Mbah. Lah iya. Biasane iki aku ra etuk nyanyi iki. Oh entuk saiki iki sing Iki dawuh. beda sing ngersake Jarane Pak Pak Lurah. Lurah. Matur nuwun sanget nggih, Mbah Lurah nggih. Kowe ngerti ora tegese lurah? Lah apa? Nek usa wong ewuh ki ngelu ning sirah. Lah mergane, Mbah, kok iso? Lho kowe wong Kok sak iso? wong sak desa ki munjuk kabeh kok. Mongko nyatus lah ora cumlang. Ya berarti Ngeluki nek sampean, nek Pak Iya. Dami iki ora. Anu Pak Lurah sesuk nek dipunjuk nganggo dus rasa didar. Lah kok Lah. to? Gek jagong digawa gek 30 wae. yo saru masa Pak Lurah kok 30. Weh, alu wong saru timbang tekor. Wong kok ora gelem ngalah. Terus dipadake karo kono nek Wong kok nyumbang. ngalah lah aku ki kalah wis njaluk balen kok. Ayo. Nggih. Jam 12 duet karo Mbah Waloyo. Oh, boswer. Oh nggih. Kalau Mbah dibawani Lah ya kae bawane kendang. Jogeto.
Joget cah loro. Sing apik jogete. Anjur keling nganduk ramah komplit sak kemoyone Ramah kemoyone Tresno lan kasih sayang kasih sayange kapan aku kelakon bisa melu bonceng tasili yen rata baleke jambu halas duk sanging aja loro mah sayang aku doaku wes kebacut tresno nelongso rasa hati rasane ngati kapan aku bisa duweni ono banyu kebak sak ember raine ayu ning sikile jeber ora bakal Manis rasane Nadyan wes jelas ese rasa awake sayang oi bojo nanging aja loro nanging aku sumpah tenan wes kebacut tresno kebecut tresno nelongso rasane ngati meloro hati lamun wong liya lakon duwe Jambu ala kulite itu ala sing digagas wis duwe bojo ana kayu nggo omah tekene raine ayu tukake domplet manis rasane nadyan wes jelas isih ayu rupane sayang oi bojo
Nanging aku wis coba tresno Kepejot tresno nelongso Nelongso rasane ati Rasane ngati lamun ora sida melu duweni Sami-sami lho kok ndang kondur, Pak. Kok sampun Mbak Lurah. Matur sembah nuwun, Matur Pak nuwun. Tami. Matur nuwun, Pak. nggih. Jogete jos tenan. Jogete Jos. jos tur wis iso ngidak sikilku barang. Lah gampang minta sukune jenengan kowe. Matur nuwun, Pak Lurah. Yang sapa? Matur nuwun. Pak Damian. Mas Dalang, Mbak Waluyo, Bu Suhin, Nggih, Nduk. Pak Lurah ugi matur nuwun nggih. Nah, ngono kuwi lho. Jan genep iki golek kesebraan ketoke mau monggo. Iya. Ya lungguh, minangkane pambututan meneh. Cekat-cekatane cekat. Ya ana pambututan es Mbak Joto. Terus ana meneh pambututan. Sinom Parijoto karo Gandrungan. Jula Juli. Jula Juli kuwi dikersake lho. Lah iya. Karo Pak Uji lho. Iya. Wis nampa dit marang jenengan. Alah. Nganti kok ya iso-iso. Ora sampean iki njaluk slendro apa pelok ngono lho. Aku slendro nek pelok ndak kleru pelok racing. Karo apa? Pelok racing. Ana yuyu nang jeron blumbang. Kae tekek nang dhuwur wuwungan. Endi kethek? Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lak mung guyonane. Kok cekak-cekak mentok kaya. Ayo men, modelannya. Ya, tung det nyonye ayo coba. Tang gentung. Neh apa neh aku bacot mengo kono muni nah. Wes. Kae tenong, kae tenong, kak yo. Ya nang kono nang tekek. Nek tekek lho ora aja tepak lho aku. Langsung teng. Nyinggung bojoku. Lah ngopo? Tekek iki tatone tekek iki marep medun ngene iki lho. Nek angger seminggu ratus iki tatone marep munggah. Ora kok sampean gak ngerti nek marep munggah yo. Oh, salian buri to. Kalian buri. Oh, karek omahe. Nggih, sakniki Sengit aku angger omongan ora diteruske. Ora wani. ora nggawa acar kok ra wani. Ya. Nyinyu. Kae tenong isine roti warga wenong soge rezeki. Amin. Amin ya Allah. Nek niki lak jenenge Rasul mula akeh warga sing padha kumpul yo tetunggo supaya kabul winong sansaya pinunju pancen Pak Dami sing dadi lurah biyen le ngarahke rakyat lurus dan terarah karo masyarakat jadi cilik mesti ramah tamah mula desane gemas lawan ripe sing abot ngono dadi Pak Kyai esuk awan sore kudu rajin gone mulang haji lemaca sikir kuat lan nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri abot sing dadi Pak Dukuh pancene esuk ora krukukan gawe laro wong wis dipunjuk sak dukuh sing padha ewo ning jam 5 sore mumpet gone golek butuh saya abot lan sing dadi RT kudu iso nentremke lingkungane kudu manut dawuh dukuhe
mongko RT rong karuan piro bayarane nuwun sewu para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalu menika monggo dulur sareng sami-sami ndedonga mugi tansah pinaringan kalih sampeyan. Amin. Mas Suci, matur nuwun nggih Mas Suci, matur nuwun. Nggih angsale nggih namung gangsal larik ngoten niku Mas Suci. Ora lah wis diparingi pira? Niki Mas Suci paring gangsal atus matur nuwun Pak Uci ning tekan kene agek 300 sampean sik utang 200. Nggih monggo. Rusak. Kok kepiye ta wis mari kok malah utang. Ya aku ning kene wis ora cekelan duit lho iki wis tak dumke kabeh lho. Lah nggih. Kula nggih mboten niki nggih Lah yo mengajeng. ngene iki lho kaya nak dalang iki sedekah, ora kok sampean apa-apa dicekel dhewe. Iki karetane iki. Tetulung, ora kok amben dina mung Tetulung. karpet. Aku ki tetulung ya sregep kok. Kapan? Ulalah, kowe iki ora ngerti tata nggomu ngene aku sing nulungi lho. Kicir-kicire ning dalan nganti gudras-gudras tak terke ning rumah sakit tak terke mulih. Aku arep dinehi dhuwit karo bapak niki 500 pegah aku. Lah ngopo nek ora gelem? Lah aku njaluk sak yuta kok ya. Nadyan ora. Ora caping gunung. Nggih. Iya. Cekaos mawon niku pun pamundutan Nggih, kedah pun sampun sendikani. Sinop, Ana sinop. sinten sik dianu, monggo. Mbak Bella. Oh iya. Mbak Bella, yo ngadeg, Nduk. Wah, Oh, iki kebayake kok beda karo liyane. ya ora apa-apa to men kebayak kowe kok. Kurang arang motife, Mbak. Iki sing jenenge klambi agak-agak ya iki. Lah kok nek arang sing jenengane seneng. Kok klambi agak-agak niku. Ndak kepenaan sing nyawang. Nah, kekerepen kowe motife. Iki klambi agak-agak. Agak-agak pripun to, Mbah? Ketok ora-ora iki lak ngagak-agak to jenenge. Ning sing penting penak to disawang. Nah iya. Iki nek iki genah tukon larang iki. Lah, iya. Beda karo sampean nukokke aku. Lah ngopo? Lah kan nukokke aku kok kaya ngono kene mutuku ning ndi? Kowe kurang rumasane aku bengi ora turu lho ngantinan. Kok iso? Gepuk beling tak templek-templek ki kono ki. Masa mari mati. Seko beleng to, Mbah? Mari mati nukokke bojo kok kain kiloan. Sing murah lho delok wujute wong ki kok ya lemah. Kaya ngono lah nek kaya ngene iki ya Dik ya. Iyalah. Mbok yo rumasane biadak aku kaya ngene iki mung ngalem lek. Ngopo? Alah nok kowe tenan nek tak sawang ki jan ketok ayu dhewe. Lah ya ayu dhewe nek amar kasane ya ora ana. Lah saniki napa pun mboten ayu to, Mbah? Ayu, kowe pokoke iki paling ayu dhewe. Hei, arep muni apa kuwi mau? Ayu. Ora ngono Iki kowe gegere garing. Lho, Engko nek aku nyedemoken. lu mak piok. Ana geger kok ngetuk. Keringetan kok ya. Gak ya, Nduk. Ayo Nduk. Tintikane Ketoprak lho mau dawuhe. Ayo dikeki pramen sithik-sithik. Heeh. apa? Larang minak jinggo iki. Nyatakne rokok minak jinggo. Wah. Mbok kene. Ha iya. Wah, mbok kene tak arani Nah. moh ngono. Wes. Turuk. Nuwun para sutresna budaya Jawi. Sugeng dalu sugeng pepanggihan kang keluarga Ketoprak Mataram sepi budaya. Kok sepi to? Ora nek senajam. Oh, Wonten dalu menika badhe ngaturaken sedaya lampan kanthi mawa railan minak jinggo kayungyun. Dene para paraga badhe ngayai kewajiban oleh dalu menika kapireng swantening gangsa pengrawit dipun pandegani panjenenganipun Bagus Roni Kok bagus roh. sutradara kasta dereng panjenenganipun Ipung. Ipung ben rada muncul sithik kapireng swantening maranggono dadi nyelemak. menika kasta panjenenganipun jenjang tukirah ngadikem landep dalasan surip Piangkatan tahun pira kabeh kuwi? dene para paraga badhe ngayai kewajiban waito katindakaken dene derek suhin puyangan katindakaken dene sapa jenengmu Bella Bella Wahyudi.
Dayun Bapakne Tukiem. katindakan dening Pardi kucing. Pardi kucing. Bapak Pardi Meong. Kucing kok meong. Kucing rayong meong. Dening Minak Jinggo. Badhe kaasta dening panjenenganipun Bagus Rudi Waluyo. Waluyo. Awake dhewe dibagus-bagus. Rudi. Sugeng amirsani ngantos benjang-enjang jam 12. Wah. Nuwun. Nuwun. Ciut kok ciut. Oh, Kok sampean preso nek ciut? Minak Jinggo ngono. Siut setut rekata jemblem. Dayun bapak netol kiem. Awu. Apa? Hei, kok saru to? Dawuh ngono kaya kowe muke iki kaya sampean Sing cetroyo. Iki sone apik. punten dalem sewu tiyang Minak Jinggo menika pamirengipun sampun suda kathah. Menika dawuh ngoten. Oh dawuh. Tak kira nek liyane kuwi. Sing dhisik mau kok kaya aku wis tau kepethuk. Aku kepengin ketemu calon garwaku sing ayu dhewe wong sakloron iku. Wae to karo piyungan. Puyengan. Sok lewat kono. Kene wong ayu bukaan lawange. Diajeng Inje Mbak Yu. iki kok ana sak njabane kori ana wong ngendika ning kok ora ana swarane ki apa ya? Aku mbok padake entut. Ono ambune ra ono suarane Mbak. Mengko dhisik korine tak bukake. Bukaan wong ayu. Kowe iki buka lawang arep idu. Ngaturi kasugengan rawuh Kowe lagi kene wis sakloron. Wis sakloron. Kene rada rene wong ayu. Aja demak-demak. Kowe iki calon garwaku. Make rumiyin kok lajeng panjenengan nyepeng menapa to menika? Iki melindungi binatang buas. Napa tasih buas? Delok mungsuhe. Manuta karo pon Kakang. Wis pirang-pirang tahun kowe tak imbu. Kok tibu terus pundi to? Wis tak singetake nang taman Blambangan. Kowe kepengin tak garwa. Kowe iki wae to puyengan boyongan ngono wong ayu. Diajeng Pripun Mbak Yu? iki kepiye sliramu arep dipundhut garwa karo Minak Jinggo iki gelem apa ora? Nggih mboten purun wong bentukane menika. kados mekaten kok. Bener kowe ora gelem iki ora apa-apa. Sing penting aku ladenono wong ayu. Ladeni menika badhe ngersakaken unjukan menapa kados pundi? Badhe siram. Ngopo Lah kok muni to Mbak Yu? Kowe ora ngerti kode. Ngerti aku. Jane kolam renang mesti. Udu. Lah no. Mula manuta tak pe bojo. Dadi bojone Adipati Minak Jinggo kuwi Mukti Wibawa. Kepengin wedang kari ngundang. Kepengin lawuh kari dawuh. Nggih. Kepengin kopi diladeni. Kepengin susu mengkari mencu. Nah. Manuta. Kok ampun saru-saru ngaten menika to. Apa nek wong muni susu ku sisi. Lah ya ora penine susu. Mula manuta sesuk omahmu kae sing limasan kae ngarepe tak pasangi kewan ngantuk. Apa kuwi? Macan angop. Manuta ya wong ayu. Sang Prabu, Apa? menapa injih saestu panjenengan menika tresna kalian kula? Aduh, lahir terus. Tulung. Kowe dadi siji kene wae wong. Wong kayune sejagat digone Mbak ijen. Yu tulung. Coba nek kae, sing kae. Wanira, lho. Tenanan iki mau. Tak nejit. Wong ki ya nganggo duga-duga. Nganggo aturan ora ming. Iki
jiret nggon aku. Kowe manuta pokoke. Tolong loe. Lek Dania. Kowe njaluk tulung sapa? Pak Dania. Kayak patang sasingkas wis pensiun. Sesuk kene iki sedelo kas Kalau pilihan. gue ombo lho lek. Kae sing ngomboke peturon. Sampun saestu kula menika mboten gadhahi tresna. Tindingane sing cetha di sampiong-sampiong ya aku ra iso. Aku Sambyong sak retiku main. iki tresna Sing kakung seniman sing putri sing ayane sing ayu Aja sekolah sing sregep sinau sawae jembar-jembar marine lamu-lamu Kowe biyen urung ana basa stop. Lagi ya tak anak-anakke. Dianakke. Nganti kok terus-terus ke nguyak adikku wadon. Kiwa puskesmas. Tengen rumah sakit. kuwi nek aku ngoyak adimu ning nek aku ngoyak kowe gelem ora Kene Mbak Yu. Ngawur. ora ngawur ya ora uman tenan Walu ya elek. elek ya dicet Moh mano tasana bunda ya rasule nyanyi bareng eleng Panik kowe. jan rumah sakit ana gaman kok le mingis-mingis. apa kowe kurang terima kaya ngono kae saya arep tok lincipi meneh Iki mengko kena pucuk bapak ya. kuwi ngandringe wae Kok ngandinge pripun? babat Alaswana Marta Ngene ngaten meneh. Minak Singga. apa Apa ora tepung karo aku iki Bandung Bondowoso? Ora tepung. Nek minak Nek jiwa minak- ora tepung. Minak Jenggo ki ora tepung karo Bandung tepunge karo Arya Penangsang Kedoan. kowe ngerti pitik Ngertos? kae duyak-uyak Anggris kesel gek gedepek Ya iki. iki Ampun kesangeten to panjenengan iki menika. sing ndroke akeh iki soalnya gegere anget Gegere banget kok. Nggih. Ning minuse Ngaten netra sato. kecalindre Masane dusun winong pancen apik. Mangke rumiyin kula nyuwun preso. apa wae Panjenengan saben-saben gandrung kok lajeng astanipun ngeten menika badhe menapa to? nek ana sing gogrok
Ora sing goblok. Eman-eman wong ayu. Punten dalem sewu Sang Prabu saestu kula menika boten gadhahi tresna kalian panjenengan. Nek ora duwe tanehi wong ayu. Ampun ngaten menika tangga duka-duka niku lho. Apa to? Tenan dadi bojoku iki kepenak manuta Boten wis to. kula boten purun. Wong kene malah saya kowe anggere nyuwung ngene iki malah saya mempeng aku. Ampun Sang Prabu. Eh. Saestu apa? Jenengan iki jane ngapa kok seneng meksa ki? Aja. Saestu kula nyuwun pangapunten Sang Prabu. Ya ora apa-apa sing rada suwe. Glung aku dadi penyot. Endi? Gelungan sing ndi? Gelungane kok Gelungan ya mung siji kok ya. Sing ketok udu gelungane. Minat Singgo. Sampeyan kersa tak paringi jahe apa ora? Gelem. Mriki. Njipuk dhewe ning kono. Endi? Ayo lho, ayo lho. Kae udu jahe. Lah apa? Entrek kencur. Wah, jan. Ayo lho. Dasar putra nyona wendo jahe botola angin wong wis duwe kok isih pengen iku ya wong serakan dasar ayo merah napa mboten isin Jenengan ki kok maksa-maksa to senengane? tak pepetke cagak sisa. Kowe aja sembrono, kae ana wit gedhe ning ngarepan kae. Nek kowe mengkel karo aku, kae kebak kala jengking. Ampun Kowe nek tak cencane kono dintupi kala jengking. Ampun to Timbang dintup kala jengking, apa ora luwih becik tak pek bojo wong ayu. lahir karo batine beda. Syukur nek ngerti. Kelapa legeno wae to buyengan Nggih kula Sang kene jagat karo Adipati Minasinggo aku kepengin paring pangandikan karo sliramu sakloron aja wedi karo calon garwamu aku Adipati ing blambangan sing kuwasa gawe abang ijone kadipaten Injih nyuwun pangapunten Sang Prabu. nek kowe nampik apa sing dadi kersaku tak tugel gulumu wong ayu Mangke menawi dipun tugel gulunipun lah arep raup piye coba? raup kira minggon rai isih ana liyane Liyane iki wiji nggon sikil ki wisuh nek nggon awak ki awak-awak terus dan lain-lainnya kula punten dalem sewu kula badhe matur. piye wong ayu Jaripun kula menika purun kapundhut garwa. ora ya ngono kowe Riyen to. Mboten sak menika. mengko Nggih kula nyuwun inah. enah ki anake sapa Wedal ngoten lho. ngono Nggih. Mangke menawi kula badhe naros rayi kula lumiyen sak sampunipun menika kula badhe caos atur Sang Prabu. tak cekel omonganmu Inggih. dayun bapane Tulkiya Dawuh. derekno kundur nang kadipaten sesuk-esuk aku meruput kepengin diladeni garwaku sakloron ngono dayun aku teko kene kowe kudu ngladeni aku Injih nderekaken sugeng kundur. sayang mah Napa niku? kemah-kemah Tuk, Bapak Ibu para pamirsa mekaten pedilan sampun antos kalian nggih pedilan. Tak kleru napa? Keru Brahman. Nggih. Ketoprak Mataram binjang badhe kalajengan malih rasul ingkang saderengipun menika. Nggih menika pemain binjang tambah Bimo terus
Matur Dados nuwun. napa? Nggih. Iya, Nduk, Cahayu, matur nuwun. Mbak Cange. Mbak Bella, Nggih. suaramu ketokno. Oh iya. Tembangnya apa, Mak? Kesayangan. Oh iya. Kesayangan. Iya. Beralih ke zaman modern mong wis baru kuno, baru zaman menak jinggo. Ya iya zaman blambangan. Oh. Zaman Tuban. Iya. Dangdut nggih, Kesayangan. Mas. Iya, dangdut terus mlebu nyang apa? Langgam. Oh iya. Ora kuwalik. Ora kuwalik. Lah yo maksudnya introne dangdut terus kok pas panjenengan nembang masuk ke langgam. Oh nggih. Ya.
Damar mancung sinuput Mbah Waloyo. Dalam. Gojeke tak teruske mengke menawi gara-gara Mbah. Nggih. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten panjenengan tansah pinarian sehat selalu lan Amin. sedayane. Ya. Guyon ana watese. Nggih. Ya. Wis kapenggalih cekap kula ngaturaken matur nuwun. Nggih, kula nderek ndedonga Mbok Cangik, mugi-mugi warga Winong sekitaripun tasah pinaringan bagas waras kalih sing sambe kala. Kebawi wonten bebasan numpak pesawat ki medune kok neng Banten. Menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Dalah sami-sami Mbah Waloyo. Kalajengaken. Ndherekaken. Ya. Iki disusul karo Pak Demo Ki Supados. Oh iya. Kok Supados? Ah supaya Oh. nek ngisra tak betrot tenan.